Hei, kowe nyapor bunuh diri ya we. Hei. Ndak pareng, ngatek. Ndak pareng, ngatek. Nyapor. Ndak pareng. Ceritakan padaku apa masalahmu. Aku pengen sukses ya. Kalau banyu iki lho sing mengalir terus. Renek henti-hentine. Saya ini gosek. Iya. Ngene lho. Roda kehidupan pancen keras lho. Adewe ora iso dadi apa sing adewe karepke. Mergo sejatine menungso kuwi berdoa, berusaha lan Tuhan yang menentukan. Lek adewe iki pengen urip enak, kabeh ya pengen urip enak, Bro. Ora ana sing ora pengen urip enak. Tapi kabeh kuwi tergantung sepira gedene usahamu, kerja kerasmu lan nasib sing ditentokne ning awakmu. Kowe oleh bercita-cita sak dhuwur-dhuwurmu, tapi kowe ora oleh maksane apa sing mbok cita-citane. Mergo nasib lan rezeki kuwi wis ana sing ngatur. Wong sing wis sukses kae wis tau ngalami bolak-balik sing jenenge tiba. Sabar.